Alhamdulillah saged mandhap mriki Cak Yuda kersane sing tengah mriku mboten kaling-kalingan cagak. Dalu punika hebat luar biasa. Nggih. Gayung bersambut Ibu Gubernur Jawa Timur, Ibu Khofifah Indar Parawangsa, Bapak Wakil Gubernur Jawa Timur Mas Emil Dardak dengan segenap kepala dinas utamanya dari kebudayaan pariwisata untuk nguri-nguri kebudayaan karena Jawa Timur adalah gerbang baru Nusantara. Sembah nuwun dhumateng Dinas Kebudayaan dan Pariwisata ingkang dipun pandhegani dening panjenenganipun Ibu Evi Avianasari. Ibu Evi salam hormat, bekti sungkem kula mugi kunjuk, ugi mboten kata lumpen sungkem takdim kula dhumateng Bapak Rasio. Oh nggih. Kang peduli terhadap seni dan budaya Pak Katno Wilujeng Dalu ugi sedaya para pini sepuh ingkang kepareng lenggah sedayanipun hebat luar biasa. Sampeyan iso beso serampat joget serampat sing ngajari Pak Katno. Pak Katno piyanten luwes anggenipun beksa beksananipun sae. Nggih leres. Wah. Pagelaran wayang kulit dalu punika saestu spektakuler hebat luar biasa. Dalangipun ingkang ngasta panjenengan Ki Sigit Ariyanto dalang kondang saka Rembang Jawa Tengah. Iringane sigrak sabetane ya hebat luar biasa. Dasare penata iringane Nggih, Mas Joko Porong. Mas Joko Porong asli Dokter. Jawa Timur, dokter. Lanipun nek sing mirsani piyayi-piyayi hebat karena wayang itu adalah tontonane wong pinter. Oh ngoten nggih. Nggih, wayang itu tidak hanya sekedar tontonan yang kebak tuntunan dan tatanan. Mulane kados panjenengan mboten maido wong Pak Sigit Ariyanto menika calon S2. Tepuk tangan kagem Pak Sigit. Alah isih calon mau umumke. Lah kula nggih mboten sombong elek-elek dagelan titel kula nggih SPD. Sarjana pendidikan. Sarjana pendidikan. Wingking kula SHMM. Sarjana hukum master manajemen. Mboten. Apa? Sarjana hiburan murah meriah. Lah niki. Iki jane sapa kok meneng wae kaya blekok moncret iki sapa iki? Wong kok iso Mbok dicak omong. Boten sampai moncret, Pak. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono to. Wong kok iso mbok ngomong ngendika sing becik iki ning gone hadapane para piyayi-piyayi luhur. Nganggo busana ngadisarira ki mbok sing beso sing apik kaya Pak Sigit, cara Metaraman Ngayogja kan ya pantes. Bareng kowe iki lho antarane blangkon karo sirah gak rukun blas ki jane blangkon piye to iki? Iki lho jane piye ngono lho kok iso mbok dianggon-anggon ki dijumbuhke karo awake ngono ra iso to kowe iki. Wong iki mau kok ngomah ya pas lho. Lah kok iki malah klodo blangkonmu. Barang mangkat teko kene to kodoanan to. Hawane adem. Lah terus Ndasku malah mungkret. wong sirah kok nganti mungkret iki lho, mbok dienggo sing apik. Wong kok iso piye awakmu nek mirsani Mas Sigit Ariyanto? Alah ya biasa. Lho, Kok biasa piye to nuwun sewu ya penonton mau padha tepuk tangan memberi aplaus bahkan ada yang sampai sorak-sorak sabet apike kaya ngono kok mbok paido kuwi lho. lah kalau ya biasa nek kanggo kuming sabetan kaya. Aku nyekseni dhewe lho. Nek gak salah nalika wonten Semarang nggih Mas Sigit nggih. Pripun? Nalika wonten Semarang Pak Sigit niku perang Cakil. Cakil perang karo Janaka. Cakil ngunus keris, keris disawat wet. Lah kok ngeneki gelungane sinden. Pas gelungan. Ya ora pas gelungan ya medun sekilan ngene iki lho. Oh. Janaka moh kalah. Moh kalah. Ngunus jemparing sapet wet. Lah kok ngeneki dodone tukang kendang. Pas dodo ya. Ya ora ya mudhun sekilan ngene iki lho. Wong ngono mbok pamerin sampai gumun lho. Ya gumun to. Lah nek ngono aku ya ora gumun. Lah nek nggonmu Nek nggonku lho, apa? tanggoku lho, wong wedok meteng nglairno lho liwat udel. Wong wedok meteng lairne Liwat udel. Nek omong mbok sing apik. liwat udel. Liwat udel. Masa ya pas udel. Gak ya mudhun sekilan lah.
Ini gila. Senengane serekalan. Senengane kok njrekal lho iki. Apa-apa kok mesti Surabaya, Jawa Timur itu hebat luar biasa loh Mas. Leres. Tidak hanya perekonomiannya, tidak hanya pendidikannya, tidak hanya infrastruktur, bahkan kebudayaannya. Ini tidak hanya terkenal di Indonesia, bahkan sudah mencapai mancanegara tingkat dunia untuk Jawa Timur. Wah, hebat, luar biasa. Banyak sekali seniman-seniman tradisi lahir dari Jawa Timur, utamanya di gedung Cak Durasim di Taman Budaya Jawa Timur. Nggih, leres. Tokoh ludruk Cak Kartolo. Kartolo. Wonten dulu ada ketoprak siswa budaya itu juga dari Jawa Timur, Tulungagung. Banyak seni-seni tradisi. Sri Mulat niku bahkan besar juga di THR Surabaya. Nganti saiki THR digusur niku ya Sri Mulat niku. Hebat. Lah hebat, mulane sampean nuwun sewu Mas Mondol. Piye? Sebagai seorang seniman tradisional harusnya sampean bangga mirsani kaya Mas Sigit Arianto sebagai seorang dalang. Dalang kuwi tugase ngudal piwulang sing luhur ayo padha digawe, sing elek ayo padha ditinggalke. Mulane dalang kuwi gawean sing abot. Rungokno kupingmu. dalang ogan sing abot apa ngangkati gamelan apa masang debok. Lah terus Wong dalang teko-teko arek lungguh karo ngene. Cek. Kok muni abot. Lho, aku mau melu nyimping barang lho Mas aku. melu nata lho wayang lho dalang iki gawean abot. Apa ngangkati gamelan kok muni abot iki? Apa nata debok? Wong teko-teko yo kari lungguh. Dok. Ngono lho 100 binyang ra oleh. Lah. Ngene iki lho nuwun sewu nggih Mas Sigit nggih. Sing diarani awakku menjatuhkan harkat dan martabat seorang dalang ki ngene iki. Sing tak karepne abote dalang iki kok ora perkara usung-usung gamelan nata debok. Abote seorang dalang kuwi melek tekan esuk. Lah yogane kok apa turu? Wong yoga yo melek teko esuk. Dalang ki nyuwara terus. Sindene apa bisu wong yo nyuwara teko esuk. Abote dalang ki ndi? Lho, tegese abote seorang dalang kuwi mikir tur dalang itu sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini kuwi tergantung dalang. Rungokno kupingmu. Ya ora iso. Lho, iso. Suksesnya pagelaran iki ora tergantung dalang. Tergantung dalang. Ora, Lah tergantung apa? tergantung genset. Kok iso tergantung genset? Lho, enek dalange, enek sindene, enek yogane, ora enek gensete. Apa arep garingan? Pedhot gorokane no Mas. Iya. Penting genset. Berarti pagelaran malam hari ini bisa sukses karena Genset. nek ngono sing penting ya ora genset. Lah apa? Sing penting solar. Enek gensete, gak enek solare. Apa arep mbok uyuhi gensetmu? Syukur. Solar. Bener penting. juga. Ah, Penting solar. Nek ngono sing penting ora solar. apa sing penting? Sing penting pom. Enek solare, ora enek pome. Leh marep tuku nang endi? Oh, nggone bakul Brambang ora enek. Bakul Lombok ora enek. Berarti sing penting apa? Sing penting pom. Pom bensin. Nek ngono sing penting ora pom bensin, ora SPBU. Lah Sing apa? penting bumi utawa tanah. Enek pome, gak enek bumine, arep mbok encepne ndi pommu. Oh, Masuk akal. masuk akal. Penting bumi. Nek ngono sing penting ora bumi. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Alah. Wis entek. Mbok parakne mrono ya wis entek to Mas Mondol, Mas Lah. Mondol. Randang diparakne rono ya engkel-engkelan sewengi utuh. Cak Yuda. Dawuh. Ndongake keluarga besar Dinas Budaya dan Pariwisata Jawa Timur. Nggih. Donga kagem Dinas Kebudayaan Pariwisata Jawa Timur nandur jamur ditambahi tomat. Semoga Jawa Timur semakin hebat bermartabat. Amin. Kowe iso apa ora coba? Iso nyapa. Ayo Bang, iso apa ora? Parianto, Iya. enek nanas ditotoli pitik. Apa wi? Bu Kepala Dinas kula nyuwun dhuwit.
Kowe aja ngisi-ngisi aku, wis dibayar lunas ning aku iki. Kowe iki wong nek materialistis ya kaya kowe ngono kuwi lho. Seniman itu saru dilulu. Siji nek ngomongke dhuwit, sing loro nek ngomongke bab agama lan negara. Nek kurang bejane iso mlebu hukuman. Wong nek ra pendidikan blas ya kaya kowe ngono kuwi lho. Lah wong mesti golek ya dhuwit tok. Lah ya ngono ya jomploh to. Iki tontonan wayang kulit lho, Mas. Tontonan wayang kulit iki tontonan sing adiluhur. Sing ngomong remi sapa wong ya wayang. Tontonan wayang kulit iki tegese tontonan sing adiluhung warisane para mbah-mbah biyen warisane para leluhur sing kudu diuri-uri. Nanggap wayang ki padha karo ninggali anak putu. Ki tontonan sing becik. Wong kok ora paham blas mulane enek tetembungan sapa sing nandur kuwi bakale ngunduh. Sapa sing utang bakale nyaur, sapa sing gawe mesti nganggo. Rungokno kupingmu kowe. Balenono falsafahmu mau. Sapa sing nandur bakale ngunduh. Nek dipangan wereng ya ngunduh. Nek ditrak banjir ya ngunduh. Oh, ngayal. Ngayi plonga-plongo, ganteng oleh pekok kowe ya. Wong nandur bakale ngunduh, wong utang bakale nyaur. Alah tangga kowe utang kok malah minggat. Wong gawe mesti nganggo. Wong duduk kubur ke parep dienggo dhewe. Wong duduk kubur ke ra mungkin dienggo dhewe. Malah sing ranggae teko-teko kari ngletak. Kok pantes Wisan pantes. Wah, ya nuwun sewu nggih Pak Sigit. Nggih, Cak Yudo. Mas Mondol niku secara SDM, nggih maklum lah sinten to Mas Mondol. Lah nek kula kalih panjenengan cara ngendika nyambung. Wong Jawa Timur imbang. Jawa Timur itu dikenal sebagai gerbang baru Nusantara. Setelah saya selidiki, Pak, ternyata konsep yang dipakai masyarakat Jawa Timur itu adalah 4 kiblat. 4 kiblat. Apa kuwi? Kiblat itu paling awal kan timur. Ada timur, ada utara, ada selatan, ada barat, dan itu mengku filosofi yang luhur. Ngoten nggih Cak Yudo. Nggih. Pertama timur. Timur tegese timur niku napa? Timur niku dadi menungso ati-ati nggunake umur. Timur ati-ati mulai nggunakake umur. Nggih, wong urip ning donya niku ora selawase, mulane ati-ati dalam menggunakan umur, gunakan yang sebaik-baiknya. Marilah kita berfasta bikul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Ora mudeng wong ikrok loro. Ora mudeng. Ikrok loro ditokno karo ustadahe kok. Lah nyapa? Lah wedange tak ombe. Niku timur. Bar timur terus utara. Utara. Napa utara? Utara karena urip itu hanya sementara. Ibaratnya kaya wong mampir ngombe. Alah yo mangan barang yo ngrokok barang urip kok ngombe tok yo plempoken. Yo mangan barang yo ngrokok. Kuwi filosofi. Ibarate Mas, urip hanya sementara. Nek wis bar utara terus ke selatan. Selatan napa selatan? Sela-selane uripmu gunakne kanggo solawatan utawa sedakohan. Ngono lho Mas. Mane wong sedekah niku penting sanget nggih to Pak. Wong bondo niku namung titipan lho. Sedekah ora bakal lokak nang saya kebak. Ora roboh ning saya bakoh. Ora melarat ning saya kuat. Ora rugi ning saya bathi. Tuna satak bathi sanak. Gene yo paham kowe. Yo paham lele ya. Diajari Pak Katno. Bondo niku lak titipan to Mas. Titipan. Mulane kudu disedekahke, diweneh-wenehke marang sapa sing berhak nampa. Kuwi berarti hebat. Kuwi ngono kuwi kowe sing kocluk jenenge. Lho kok malah ngelokno aku kocluk. Omongmu pertama piye? Bondo titipaning Gusti, titipane pangeran. Sing kudu disedekahke, diwenehke marang sapa sing berhak nampa. Kliru. Lah kok kliru? Bondo ming titipan. Iya. Misale ngene. Awakmu nitip sepeda motor bakal mbok jipuk ora? Aku titip sepeda motor bakal tak jimuk wong aku titip. Nitip helm bakal mbok jimuk ora? Tak jupuk wong aku titip. Padha karo kuwi bondo ki ming titipan ora kon ngeweh-wehne wong kon ngopeni. Ngono nek sak wayah-wayah Gusti Allah takon, "Do, bondo sing tak titipne kowe kae mbok kae ndi?" Pun kula weh-wehne wong akeh. Ayo ijoli, arep mbok ijoli nganggo apa? Iki konsep piye meneh ta iki? Iki jane melok aliran apa tebus iki. Mikire lho kok ngono iki lho jane iki sekte apa ngono lho kowe iki kok iso titipan kok saka pangeran nek diweneh-wenehne terus nek sawayah-wayah. Nek sawayah Gusti Allah takon,
Do, bondo sing tak titipne kowe kae mbok kae ndi pun kula weh-wehne wong akeh. Ayo ijoli, arep ijoli nganggo apa? Iki pangeran kok padakne karo maratuwane iki piye to iki? Hitung-hitungane ora ngono, Ndol. Pangeran iki Gusti Allah sing Maha Agung, Gusti Allah sing Maha Welas, Maha Asih, tur meneh Gusti Allah mono ora sare. Lah, nek Gusti Allah sare sing wani gugah sapa? Ngeten lho Mas, ngeten iki lho. Wong nek gak paham ngeten iki. Pun kula kandhanane gampang-gampangan ae. Kowe iki paham wong sedekah apa ora? Paham. Wong sedekah kuwi bakale oleh rahmat titik. Wis. Ya, wong sedekah oleh rahmat. lah iya, Kowe sedekah apa ora? ora. Sing sedekah Bojoku. berarti sing oleh rahmat bojomu ngono ae lho. Berarti kowe nyedakne aku pegatan karo bojoku. Lho kok iso? Lho arep entukno rahmat. Bojoku arep entukno rahmat to. Ngene, maksudnya ngene. Kok rahmat ora wong lanang iki ora. Tegese nek bojomu sedekah ki bakale entuk nugroho. Lah, malah entukno rahmat karo nugroho. Oleh wahyu. Lah, malah telu rahmat ahyu nugroho. Oh. Entuk hidayat. Lah, malah papat hidayat barang melok. Oleh bejo. Malah nglepet to bojoku. Wong kok iso ya Allah Gusti. Kok angel mentomongan karo Kowe iki jane modal. ngerti rahmat ora? Ngerti. Rahmat sapa? Bakul mie ayam. Alah. Ngene lho kok iso paham. Rahmat kuwi welas asih pangeran sing ditampa ning awakmu. Ngono lho Mas Mondol. Tak kira kene rahmat bakul mie ayam kok. Wong nek ora pengalaman ya ngono kuwi. Jawa Timur itu hebat luar Hebat, biasa. hebat. Godange para seniman, kedunge para budayawan. Mulane tembung saklimah omong apapun harus hati-hati. Hati-hati. Ngono. Wong aku mau arep mayang wis tak toto tak renik-renik iki aku kudu hati-hati tenan. Leres, Lah kowe Mas. omonganmu celebang-celebung. Sak penakmu dhewe. Lah wong kare omong wong ngomong ra kulak lho, Mas. Kok omong ra kulak. Tegas kok ora omong ra kulak ki ngono. Mbok sekali-sekali kowe iki menunjukkan to sing mbok derek iki sapa? Kowe iki nang kene iki melu Pak Sigit. Aku melok kowe kok. Lah iya aku ki kowe melu aku mergo aku kuwi saka Pak Sigit. Mulane kowe iki iso njunjung Pak Sigit ngono lho. Lho, kon junjung to? Ayo. Mesti kon junjunge ora dijunjung. Ngene iki ora. Lah pripun? Tegese iki kowe ngajeni aku. 750 entuk mboten? Tak jeni 750. Piye ta malah Jadi dirgani. kon ngajeni. Pak Sigit ki lho Denono. Tak blinteng raimu lho malah ngene. Wah kok malas wis mbok blakone dicopot kene lho ben ketok. Lah malah ibu kepala dinas ngrasani lho jare sirahmu kaya lato-lato lho. Oh, nyek. Malah enek sing ngarani jare niku sirah napa anu senes niki bakso beranak lho. Wah, yo ngawur Kok iki. iso ngawur? Iki ngono dudu lato-lato, dudu bakso beranak. Lah Iki apa? apa? Ngono tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung mbok dilat. Sing arep dilat ndas lho sapa kok iso. Satu Sowan- tembang nggih. Nggih. Mengke nyuwun berkahipun saking Mbak Bu diaturi jumeneng. Presiden rumiyin mangke Ya. Bu Kadis napa sinten monggo menawi badhe paring dawuh bebas. Slendro Songo. Sinten? Diwiti Iya, sing Mas. saka sepuh sikno, Mbak Eni Wulandari. Oh siap. Semono Mriki, Mbak. mbok sing Jawa Timur to Mas. Pripun Jawa Timur seperti? Slendro sama sepinten Mas. Ning nong nong. Ang- Nonin nonan nonong. Mas Mandol sik tak gajal. Ya. Rek ayo rek. Laku mlaku ning tunjungan. Ngam-ngam Rek ayo rek. Rame-rame bebarengan. Cak ayo cak sapa gelem melu aku. Cak ayo cak golek kenalan cak ayo. Kalau itu sapa ngerti nasib awak lagi mujur. Kowe wis rek ayo rek. Ayo, rek. Aku Jawa Timure beda. Apa?
Semanggi Surabaya lontong balap Wonokrama dimakan enak sekali sayur semanggi kerupuk kuli hebat. Mure. Nggih. Mbak Eni iki lho. Yang luar biasa malam hari ini di live streaming YouTube secara serentak ada 12 channel. Wah. Malam hari ini 12 channel. Kejaba ada channel Sigit channel, Nggih. Lawu Atmaja, Galeri Sinden Indonesia, Kelir Budaya, Lawu Sri Kandi. Doyan dolan lisaning Ayu TV, Wayang Nesia, Juve Multimedia, Cek AV Multimedia, Jawa Pride uga Disbudpar Jawa Timur. Bat. Bengi iki isine YouTube mung kok Disbudpar Jawa Timur. Jawa Timur. Wah, isine. Wayang Rembaka saindenging jagat raya. Lumantar Disbudpar Jawa Timur. Bat. Iki lho Mas Mondol, ketemu karo Mbak Eni iki lho. Awake dhewe kok kaya kejugrukan Gunung Sari kalau beran Segara Madu, ketemu karo Wanodya ayu rupane branyak pasemone. Tenan pokoke. Degane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo, degane kambil gading, bejane sing iso nyanding. bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ra pengin ngethok. Lencir kuning merati, sapa wonge ra pengen nyipok. Mbak Cipokno piye dal? Cipok ya muni. Muni piye? Puk. Lambe kaya Kaya ngene kok iso botol. lencir kuning iki lho le nyawang kondi. Lho, wong kuwi nek nyawang piyai sing ditresnani, nadyan to ala tanpa rupa, nadyan to dikaya napa. Ning ketok manis, ketok ayu mergo dasare tresna. Tresna. Lah ya ngono to Mas Mondol. Iya yae. Lho kok yae to? Iya Yai. Iya yayi. Nek ngono Mas Mondol tresno karo aku. Iya yae. Lho kok Iya, yae? Ya. Ya digandrung dah. Kudu iso lah awakmu nek biasane ning Jawa Timur ki kan lodruk. Mas Sigit saka Rembang Jawa Tengah, awake dhewe saka Ngawi. Ha. Kakno kabisanmu yen awakmu ki asline pemain ketoprak. Nggih. Mun pirsa asmanipun nggih. Sawa. Niki Sinten? lho, mosok dereng kenalan. Dereng. Niki kalih ramanipun sampun dislameti jenang piring patang abang. Jenang abang patang piring. Lah karep-karep muni ngono lho, jenang abang patang piring menika naminipun Pikulun Bathara Mondol. Oh, anu, napa ndamel Pikulun Bathara? Lho, lah menika kan salah satu traing kusuma rembes tok. Dadi Rebesing Mas. Kusuma rembesing madu. rembesing madu tedaking Andana Warih mijiling Amaratapa mboten trae wong pidak pejarak. Saking ngerti lho, ngertiku mondol ngono tok wi. Ora ngerti sak jerone. Jebule iki sek trah darah biru. Darah biru niki mboke bakul cumi-cumi gitu lho. Darah tunggoe cumi-cumi. Apa mari ning rat. Ya ning rat. Ayo coba digandrung mbok diagem to blangkone ben ketok. Lah ngene kok. Ben ora klodo tak ganjele. Kersane mboten moyak-mayek. Oh iya. Nggih dijanjel. Ketok lelu wes. Ngeten lak sae ta. Kaya puta dewa. Yayi Werkudara. Ayo coba digandrung. Nadyan Marai. lho. Panjenengan niku Asmarandana angkatane kok roro nadyan wujudemu. Aku lho wis apal wis nyapa mbok warai para. Dalang keminter. panjenengan mendel mawon. Mendel mawon Pak Sigit. Nggih, mendel Pun mawon, kersane. Mas. Panci ngoten niku bocah angger badhe ninggal weling niku omongane sok Ninggal Ninggal kok. weling to. gak ada peling sing apik karo Pak Sigit ngono lho maksude. Ketoke Marai. blangkone sing kleru. Nuwun sewu nggih nuwun sewu. Heeh. Oh, gede diganjel sing arep. Nggih. Oh, kok ya luwes ndas kok luwes. Fleksibel niku. Sirahipun fleksibel nggih.
Fleksibel kok Mas menika. Kuwi ndas kok duwe emper. Nggih, nek usum mudan aman lho Mas niki. Oh iya. Lambe ra teles, irung ra teles, kan. Lah niki pun enten niki. Ning emperane. Nggih. Rencana sampean ora mung diganjel ngentok. Apa? Arep tak pasang kanopi. Iso tinggo ngiyup nek ngono aku tak ngiyup yo Mas yo. Oh. Ngiyup ning atiku ya. Alah. Kok gemes aku. Bocah rupane kaya nyambik. Tapi kan manis. Manis kan rata wadus. Ayo digandrung. Tapi kan raup. Lho, iya raup. Entah. Nano. Nano-nano. Alah. Kata-katane lho. Jare wis apa? Jare wis apal. Kata-katan. Alah. Nadyan Melok marai. ora. Galak bener. Nadyan wujud mung peksi. Peksi iki apa to, Mas? Peksi kuwi manuk. Weh, paham sastra jebule. Ya pinter. Peksi iki manuk. Agawe tali ning bronto. Alah. Kok malah jula-juli. Malah tekan jula-juli. Tak sewodok semaput kowe engko. Gawe taline bronto. Marai mesti. Marai. Alah ya. Akeh dadi dalang sombong. Kabeh-kabeh diwarai. Sampeyan mau kliru lho. Kowe kliru lho, Mas. Kowe iki kliru. Kok dibenerke kok, Dibenerke karo Mas Sigit. Kliru apane wong Mahyu jangkep ngene kok kliru apane? Lehmu nembang kuwi lho. Agawe ta. Lah iki balane kuwi marai. Kok tak Marai iboni to. kene kowe malah. Ayo ndang. Agawe tali ning bronto. Alah. Napa saged kula ugemi ngendika panjenengan wong kakus? Iki tenan. Wong bagus kok wong kakus. Wong bagus. Apa kayak ketoprakan ngono kae lho, Pak? Piye? Apa saged kula no saged kula ugemi ngendika panjenengan wong kakus? Aja wong kakus, wong jumbleng. Ketok Ayo, jeru. wong bagus. Wong bagus kok wong kakus. Aku ki bagus. Iya. Terus ke? Jawabane ya ora ngono to umpama sampean ngene piye? Apa sisih sak bengi ugemi niku wae pripun? Menapa saged kula ugemi ngendika panjenengan wong bagus? Sineksenan bumi sak isine tresnaku ya mung kanggo sliramu. Iki tenan jare. Lah. Ngene Ketoprak ciri khase ngono. Iki luwese tembung iku kudu ana gerakane tresnaku marang sliramu sineksenan jagat sak isine. Iki tenan jare. Lho, karo ngene-ne. Aku ngene ora. Iso apa? Iki tenan. ngomong sik lagi jawil. Ngomong ngarep. Omong sik. Ngarep sik omong Moro-moro sik. jawil. Susu tak. Yayi. Injih kados pundi Batang Mas? Kakang Mas. Batang tumu pecah. Kok malah untu-untu ngomong lho. Iki ora batang. Lah napa? Calon batang. Inggih Kakang Mas. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan iki siramu batang. Taman Keputren. Keputren. Iki tenan jare. Nek guyu aja akeh. Aja ngono sithik wae. Nah, telu ngene lho, telu. Ngono. Bambangan kok guyune akeh-akeh. Nah, Yayi. Injih Kang. Apa panjalmu bakal tak udanen? Waton ora njaluk mudune lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak? alah. Opo kuwi kok iso Guyu kok titu. Lah, wong Genti mbak ini sing nembang. Wong guyu ki bebas kok kon di. Heeh. Coba ganti suaramu. Halus manis. janggutipun, Mbak? Nangsa. Alah.
Ora dijawil barang kok ngene. Jawil. Ora mbok ngene to. Ora. Ngenek nih to. Oh, terus ketagihan. Jaluk pawe enak. Laku alon-alon. Badhe tindak pundi Mbak Eni? Iki badhe mbuwak kirek, Mas. Kowe kok sia-sia ora Sia-sia. Wong digandeng mesra kok mbak Dek kok kirek. kados kula ngeten lho nuwun sewu nggih upami kula nyontoni sampean sampean Nggih. tangleti nggih. Nggih. Ya mlaku wong loro. Teng pundi Mas Yudon? Badhe tindak pundi Mas Yudo? Niki lho badhe nyuntikne mbae niki lho. Iki mengkire iki malah nyontekne. Iki kok sia-sia karo aku ya ora kirek to Yayi. Lah napa lho? Aku asu. Gerangan. Malah ngaku. Ayo. Asu. Alah. Sempodo ya. Latah. Apa jenenge asu? Kok malah latah. Goleki si podang Pancen ya kaya-kaya wis dadi pasangan sing cocok banget. Nggih. Ibarate tir padha irenge, Sir padha gendenge, sir padha senenge. sir padha senenge. Sosok wadahe kendi Cocok rasane ngati. antarane Mas Mondol karo Mbak Eni sing pawakane 4 sehat 5 sempurna. Bergizi langsung lep. kok nganggo lep lho. Hayong bergizi ya. Sosis ae. Mbak Eni ora ijen dikancani Mbak Ima karo Mbak Cak Ima, Yudo Mbak kene. Ima. Kene Mbak Impro Atul. Iya, Mbak Ima katul. Yayi saking Rembang asli, saking Kedung Waru Ringin Pitu Tulungagung. Iya. Kok Kene, besok. kene. Ayo, Mak, kok kono karo nembang, Mak. Saka kono karo Nembang. Heeh. Ora ngrungokke kowe. Nah, ya. Bobok, Pak. Wah, Ibung pasangane Cak Yudo nek Ima. Nggih kene wong ayu. Mesra banget. Jumbuh karo asmamu Mbak Ima piyayine ayu, dasare lencir kuning tur ya merak ati. Ana andeng-andenge cedhak ana pipi nek dipandeng saya tambah ngangeni. Andeng-andeng cedhak irung yang dipandeng atiku saya bingung. Andeng-andeng ana dodo piyuh ndak sawak. Ayo wani pira? saya mblorot, Mas. Kene-kene wong ayu. Dhuwur. Romantis. Pacarku duwe tai lalat. Nek bojomu iki ketok tai kebo gitu. Ah, sosok ya tai kucing barang. Malah tai kucing cilik lho. kok digedhekne to. Kene-kene wong ayu. Romantis Cak Yudo karo Mbak Ima. Upama dadi manten anyar bulan madu di mana Cak Yudo? Bulan madu paling ora ya awake dhewe ning gone Pulau Dewata Bali. Pulau Dewata Bali. Awake dhewe ning Pantai Sanur berenang berdua, kamu pakai bikini yang belakang ada gambarnya reok. Kok iso gambarnya? Nggih, angger dienggo renang no karo guri kula ngetutne teng gurine kare. Ngeten. Wah, Kamu pakai bikini yang aku belikan. Oke, boleh, Mas Mondol. Ngapa? Bocah bulan madu ning endi? Rasa bulan madu. Cukup Lagi tanggane awake dhewe iki ning nggone Pulau Bali lho. nang omahe kamar dikunci ora ketok apa-apa wae. Lho, golek nuwun saliya no. Saora-ora Nuwun ning saliya karo berenang bencana. ning samudra, ning go laut. Rasah ning laut. Laut itu ombo. Lah terus ning Begeden endi? ning Bengawan Solo ae tak leb-lebne ya. Kok Kok iso malah dileb-lebne. Di Pulau Dewata Mbak Ima kok tumbaske kok jajanke mak mopo Cak Yudo? Dahar wonten restoran. Apa kowe ngersake dahar apa wong ayu? Pizza, Itu. hamburger, Kalau di Bali biasa kan ada itu kenapa ayam betutu itu ayam namanya. betutu cocok dengan Boleh, saya. boleh. Sesuai dengan saya yang keturunan China. Saya pingin makanan China yaitu yapye. Karena saya suka dengan yapye. Apa? Kaya tauman.
Wong capce kok cap ye. Capce kok iyap ye. Lho ilate wong sugih karo wong melarat beda Mas. Wong melarat iki nek muni iyap ye. Lah Mbak Eni mau tukoke apa? Apa makame apa sayang? Makame apa? Wirid ae ya. Kok ngirit? Tempe goreng. Aku wis bosen. Ditepungi kok. Ya, Iya, tempe Kak. goreng aja. Nuwun. Apa? Ya wis mundak sithik. Ndok ya. Ndoke sapa? Ya ndokku. Ndok pitik. Lah ya ndoke pitikku. Bar dahar awake dhewe kan haus. Ngelak. Haus. Ngunjuk apa kowe? Apa ya soda gembira aja ya, Soda Mas? gembira. Merah-merah ada susunya juga. Aku kepengen makan jus jeruk. Oh boleh. Apa? Jus apa? Mimi Ora sah mimik jus. apa? Ombe arak ae. Tak tahu apa. Aku kok nek mendem piye lho? Oh, kowe nak mendem apik. Tak sewamplok usane kok. Ya jus dong, minum jus. Rasa minum tak jus dhewe wae. Wong edan. Coba bacotke Mbak Ima. Mbak Ima, ayo. Ibu bunga ingatiku. Apa iso kowe? Tak coba. Nyanding bisa. Karo tipangku. Jalan aneh-aneh. Nyanding bisa dadi tombok malah rusuhi. Lha larasku melorot lho. Larase iki lho dipasne. Paske. Nyanding bisa dadi tombok. Oh, piye kowe iki kok iso? Ya bener mbok ngonokne wong dhek meneng ae kok. Bener mbok ngonokne. Lah wong di pangku iku kudune meneng ae malah kok ngene-ngene. Lah akhire kowe. Akhir aku yo keri. Nganu Mbak Eni Mbak Ima ngaturke lagu Tali Tresno. Lho, lagune panjenengan Elek-elek nggih gawean kula. karya Ki Sigit Ariyanto. Kanggo naleni katresnane keluarga besar Dinas Kebudayaan dan Pariwisata. Moga-moga saling mengasihi, saya guyub rukun, Amin. saya berkembang. Amin. Bermanfaat untuk sesama. Amin. Tali Tresno menika karya kula tahun 2012. Weh, nalika tesih wonten isi nggih nek gak Wis salah. lulus. Lah nggih pun lulus lah maksude nggih. Modele Alhamdulillah kula sowan Bu Kadis kula wis ngaturaken kenang-kenangan wujude buku autobiografi Wayangku Hidupku. Wah, nggih. Menika sejarahku wiwit lahir nganti corona tak tulis. Awet sampean transmigrasi ning Kalimantan barang niku to. Alah. Niku nganu Bu, urip kula sing elek nggih kula tulis. Lho nika bukune diasta Bu Kadis nika. Niku enten Bu urip teng Kalimantan, nek gak salah teng Kalimantan Selatan. Iya, Alah, tau maca aku. Anak transmigran kowe. Nggih, transmigran. Yo lakonku sing Bapak elek sing saking apik Blora, tak tulis kabeh. Asline kan keturunan Blora. Iya. Tau maca lele. apa wis tau maca bukune tenan ta? Wis tau. Wis dene tak Weh. wenehi kok. Nika Aku- Wayangku Hidupku di bawah bimbingan Profesor Imam Rubanti. Terima kasih Prof, beliaunya hadir lenggah dan wingking. Profesor Imam Rubandi nggih. Yeah. Tali Tresno. Buka saking Mbak Eni Wulandari. Mbak, buka Mbak. Tali tresno jroning rasa wis angikan
matur nuwun Mbak Eni, Terima Mbak Imas. kasih matur nuwun Mbak Eni, Mbak Imas. Ora lali Cak Yudo meniku nggih Nggih. matur nuwun dhateng kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Kurwil Surabaya.